Assalamualaikum Pak Bayu. Waalaikumsalam Bapak Tespundi. Nggih, kula putra saking Ibu Mariatun Jekek Mbarun. Niki badhe ngaturaken keluhanipun sejatosipun Ibu menika sampun konsumsi produk yang jenengan nggih mulai Benotrio, Ichiko lan Barefit, Teh Manggata nggih tumbase nggih teng mriki. Lah niki sing keluhan sing sanget niki napa niku gula Pak Bayu. Kalau wingi niku nembe cek niku mindak malih 420 kalian kemeng-kemeng ngoten nggih kale. Nek ibu niku asam urat. Terus sing kaping kalih saking bapak nggih. Saking bapak nggih. Piyambak nggih tumut tapi mboten mlebet. Nah niki nggih untuk keluhane riyen riyen kan napa niku nate transfusi darah. Terus tambah darah terus kados penyakit kuning ngoten niko. Nggih sakniki sampun normal, sampun sehat tapi timbul gatal-gatal ngoten. Baik. Nggih, gatal-gatal mulai dari dada ke bawah. Nah, atas gosong napa mboten? Mboten, mboten gosong. Nah, niku kalih napa nek ibu niku damel gegeng sing nah niku sing tengen. Niki sing mboten sakit nggih. Nggih, niku. Sing terakhir niki kula kiambak niku napa niki saking mata niki nek kecapean apa lelah ngoten bengkak Pak. Dadose niku kok mengke mboten kecapean ngoten nggih normal malih. Nah, normal malih. Nggih. Ngoten riyen Bapak. Kagem njenengan riyen nggih Mas J. Yang pertama, ketika mata niki bengkak ketika capek, niki kan dipengaruhi karena tekanan sing tinggi. Lere mboten kaku njenengan? Nggih, mriki kan. Lere njenengan kaku to? Niki penyebabnya meripat bengkak niki kolesterol nih Pak tinggi. Gajih, gurih, gorengan nek saged dihindari sak wetas. Mangke nyuwun tulung jenengan kali Ibu Sami juse kacang panjang, seledri, blembing, timun. Niku jenengan wajib menawi kagem ibuke ditambahi kalih pare. Niki kersane gulane saged stabil. Lajeng nomor kalih menawi kagem jenengan mangke nek kepayan kados ngoten jeneng kompres tambah toyo es toyo adem tempelaken tenggene mriki insyaallah langsung saged boleh mboten usah dinapa-napaken menawi obat menawi jenengan kersa ngunjuk BSN 5 kagem kolesterol asam urat nek kagem jenengan menawi kagem ibuke mangke Bu niki rebusan napa jus kacang panjang seledri blimbing timun. Terus rebusanipun wonten kalih salam manis gantosan kalih seledri kenikir wajib. Kersanen napa ketika tiyang gulanipun tinggi, kersanen mboten nyebabaken komplikasi ten sanes-sanesipun. Pantanganipun sedanten sing dugi gula, duka niku jajan, minuman napa apa sing ngandung manis mboten parah. Kersanen napa gulane cepet mandhar. Terus nomor 3, mripate jetase aman. Kersane badane mboten sakit sedaya kurangi konsumsi asin kalih tempe saged tindak sanget tawis sayuran hijau tua mboten pareng amargi kagungan asam urat produksi dipun unjuk menawi saged unjuk BSN 4 rumiyin kersane gula darah saged mandap stabil mangke menawi gula sampun stabil mangke jus mawon lanjut baru jenengan tambahi kalih BSN 5 soalnya bisa lebih dangu daripada gula. Menawi kagem bapak, menawi sampun sehat kondisinipun, tetap dipun jagi. Rebusan daun sukun, kunir putih, temulawak, gula aren dilanjutaken. Ngantos badane terus fresh, sehat. Sing kagem gatel, damel akan wedak. Kunir putih, kalih tepung beras. Damel wedak, nek gatel sedane kersane pulih. Kagem jagi kesehatanipun, bapak yang ngunjuk BSM 7, dipun campuri kalih temulawak. Rajangan temulawak, dijemur. Rati kering letakkan ten BSM 7 di minus 1 hari dan sebelum tidur. Ngoten Bapak, napa malih kinten-kinten? Jempol kalih, Pak. Ibu. Ibu nggih, jempol kalih makin ngeten, Bu.
ketika ngunjuk salam manis kali listrik ini kan insya Allah sakit boleh, tapi mempercepat penyembuhan dengan nyuwun terapi datang sebelah ya, terapi kagem diabet ngoten nggih. Maka insya Allah maka masih ningali maka sakit praktek sakit meraktekakan nah ibu pas kumat nyuwun di terapi atas ngoten ngoten nggih. Bapak balik kita. Sampun Bapak Bayu. Nggih. Mugi-mugi sehat. Makin nek kira cetha jenengan pirsa di videone malih nggih. Nggih, nggih. Matur suwun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.